Ewa kongkang kodoh iman, takwaw siro kapen malam Gusti Allah, lan kodoh ucapau tangi ucapan kami. Wonten ing setengah salah sekalipun hadis, Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sampun dawuhaken, ittaqullaha haitsu ma kunta wa ajlis sayyi'atal hasanata tamhuha wa faqihin nasa bi umurin hasan. Wadiyo sira kabeh marang Gusti Allah ana ing endi wae sira manggon lan susulana keawonan keelekan kelawan kebersihan jalaran kebenaran ibu iso mlebur keawonan lan kaya pakerti bagus marang manungsa. Takwa dipun wastani ajri dumateng Gusti Allah keranten saking sifat ajri saged ngumpulaken raos tunduk ngabekti ngantos tresno lan celak marang Gusti Allah. Para sedherek kaum muslimin ingkang sedaya, hadis kasebat menawi dipun jelasaken gadahi tigang pesen penting salah setunggalipun takwa dumateng Gusti Allah ingkang nomor kali nyusuli penggawe Allah kelawan penggawe ingkang sae. Ketika sesrawungan kalian menungso lintu kanthi ingkang sae. Salah setunggalipun ulama dawuhaken bilih hadis menika cekak aos ringkes ananging padhet maknanipun keranten lampal takwa mewakili sedaya jiwaan lampah ibadai kawula dumateng Gusti Allah lan nabi cecekahipun lajeng sinten kemawon ingkang nindakaken takwa mongko kalebet muttaqin. Umar bin Abdul Aziz dawaken ora ana takwa marang Gusti Allah niku ngelampahi poso lan salat bengi. Ananging takwa niku ninggalaken perkawis ingkang dipun haramaken Allah lan ngelampahi perintahipun. Cinten kemawon ingkang pinaringan kesempatan ngelampahi kesaenan sakmantunipun nindakaken perintah lan ninggalaken larangan monggo niku dipun wastani nindakaken kesaenan menuju marang kesaenan. Hadirin ingkang mulya, maksudipun nyusuli keawonan kelawan kesaenan dipun pertelakaken bilih tindak lampah awon ingkang medal saking kita sedaya supados enggal dipun susuli kelawan tindak lampah ingkang sae kados maos istighfar, sedekah, salat lan tindak sae dipun. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuhaken likulli da'in dawa'un wa dawa'udhumu bil istighfar. Saben penyakit niku wonten obate lan obate piro-piro dosa niku istighfar utawa nuwun ngapura dumateng Gusti Allah. Saking aki-aki utawa enggal nyusuli keawonan kelawan istighfar lan sedekah menika akhiripun tindak lampah awon saged kabur lan boten maringi bekas wonten ing jeronipun ati. Amargi menawi tasih wonten bekas keawonan ingkang wonten ing jeronipun mana mongko biasanipun bakal melampahi keawonan malih. Salajengipun maksudipun lan gawe perkara bagus marang manusia inggih punika sesrawungan lan pertepungan amal kalian masyarakat kelawan pakerti ingkang sae. Kados dene boten nglarani tapi boten ngakusi remen silaturahim tulung tinulung lan sak pitulungipun. Dawuhipun Kanjeng Nabi, akmalul mukminin akmalul mukminina imanan ahsanuhum khuluqa. Ya mukmin ingkang paling sampurna imane yaitu ingkang paling bagus akhlake. Pramila monggo kita sedaya sareng-sareng merhatosaken lan nindakaken tigang perkawis ingkang sampun
dipun pesenaken saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi donga marang Gusti Allah supados tansah pinaringan kegiatan ajeg sregep anggenipun nglampahi takwa istighfar lan tumindak becik marang Dhiyangipun. Akhiripun kita sedaya saged rayuh kapecak nggih wonten ing donya ngantos puni amin amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawaashaw bil haqqi wa tawaashaw bis sabr. Barakallahu fi ibadatihi wa 'amalihi wa Allah'ın adı, Aziz Allah'ın